Kowe iki lagi ngopo, Pak Wo? Ngopo piye to iki? Yo ngene iki wong ki nek tidak tahu kesehatan, tidak pernah paham arti kesehatan ya kaya kowe kuwi. Lah apa hubungane karo kesehatan, Pak Wo? Iki genah istirahat no. Istirahat iki aku lagi istirahat, lagi istirahat. Wong ditekoni kok nesu. Kowe iki nek ra paham ki menengo rasa kokean iki. Ora paham ganyik wae ket mau lho. Iki aku lagi istirahat. Wingi kira aku ceritane ning Posyandu, Posbindu, Posyandu Manula kuwi lho. Karo petugas Posyandu karo dokter sing ning kono ki. Waduh, Pak Wo, usia seperti Pak Wo ini harus banyak-banyak istirahat. Mulane saya aku dilo-dilo istirahat ngene iki aku. Aku dilo-dilo istirahat saiki supaya sehat itu harus banyak-banyak istirahat. Cari di dokter ngono kuwi. Ngerti aku iki. Nek ora ngerti kesehatan ganyik ae lho kowe iki. Yo ngene iki nek ngomong karo wong ora gedhek. Susah. Kowe iki lunga. Aku sekarang ini mau memperbanyak istirahat biar sehat. Wis lunga kono, lunga. Rasa ganyik nang kene kowe. Lunga. Ganyik ae lho.